mulane dugal, mulane pegel, ya. Duwe rabi bakal ora emaning laki, ora memperhatikan kondisi wong lanang, sapa wonge wong lanang kon beli dugal, sapa wonge wong lanang kon beli mengkel. Wah, wah, Hei, apa nang? wah, wah. Ci, wawak ci. Sowak ku. Pria sing ana. Wah, Kita tas ngereng-ngereng nih nang. Ereng-ereng apa sih, Wak? Tas nembang ngilangna pusing, Apa sih? ngilangna pikiran stres, Serta senang apa sih, Wak? mikiri wong wadon. Wong wadone apa atas luka karena Wak. Ani wong wadon, Oh, Ali ke wadone dia kan? iya. Atas boyong karena Wak. Arepan lara boyok harapan beli. Wong wadon pengen lagi demenan karo isun, ngomongnya setia, ngomongnya harapan eman. Wayak jadi siji, ora diperhatiaken. Walah kan urip Wak. Mulane rasa bosen rumah tangga karo Ani isun. Jaya Wak, aja di teman-teman do ya Wak ya. Rasa melek, pengen luru wadon anyar maning ya nih. Aja Wak. Aja. Ya Ali mah masih kencang. Duh. Lamun bisa Ya. bawa dia kurang Wak. Ya nih, Nun. titip umah ya. Ya nih, titip Oi. umah. Umay. Kita garapan gulati rabi karo anak sing awit awan mangkat mendi. Ribut bae wong guri ya. Titip umah. Titip umah Engko dikit gawa. maksudnya jaluk pertanggung jawabannya ning isun. Oh, kapan gulati. Gulati Ani Ani. rabi ning isun. Mau aku tas ngeloyong ana wa atas borong. Borong apa? Di Sabtonan. Hah? Di Sabtonan gonjing. Oh, borong ning pasar malam. Mau Sabtonan. Sabtonan siapa? Iku ning tuk dana. Oh iya ya. Iya. Aja ada Ani ora eman ning isun, ora sayang ning laki, berarti Ani ki duwe simpenan kaya. Mau aku tas nyimpen kan awak. Tas nyimpen? Iya. Nyimpen Tisu. apa? Tisu. Iya. Yuh, suruh tau nyimpen ya tisu. Titip ya, Iya wa. harapan tekulati Ani. Iya mak ngeloyong emang ngidul kan awak. Isun ki sengit. Awas titip rumah. Ning umay lah kasapa-sapat ca. Yan, Nun. mendaki lakinya kita beli Yan. Ani daun-daun ya nih. Iya. Daun ngeloyong mana nih sira berarti sira. Umur di kancing maning bong lanang. Titip ning reang kunci aku ana 10 mah. Kunci apa kune Yan? Rel. La ilaha. Tobat sulingnya wong Sunda. Daun ngeloyong temenan kan awak. Tembek loyong. Iya tak larang ayo atas ngidul sunset Sabtonan. Semono kita ngomongnya kosun sedelat kita ning pasar Sabtonan itu dana. Jambu gawa pacul karo golong awak. Kan arep ning sawah. Ora jaga pengadol Sabtonan. Lah
Kita kuyan lagi pusing si Rayan. Pusing apa sih Ani? Ya kita kan rumah tangga karo Joni kan duwe anak. Betahunan nanti nih. Iya. Terus pusingnya apa nih An? Ya karo bapaknya ku ora aku ora nok desiku. Oh iya kualono kayaknya ya. Iya. Kita dari sing wong tua wadon kuyan serba keder ya beli. Mene laki mene anak. Benar. Ari ngaboti laki ya anaknya kita ditukari. Ari ngaboti anak. Lakina kita mengkonon jadi kitanya kudu priwen yang. Gue ketung. Iya anak wong ayu. Bapaknya pulang kan di situ. Bapak liran yang bu temen meyang mendi jajare kang yani mah jembu gawa pacul tang gawa apa karena mau metu. Bu, Ya nok. biyen mah. Kita bagian metu sing umah, Bu. Aja. Wis dora bok bapak nira makaya kanan gak ende eman sebenarnya makan anok kebagian ngan doso-doso kaya kanan gak. Bapak ora suka terima karo kita, Bu. Ya ora apa-apa sono kayak anak ibu je. Kita bagian metu sing umah demi dalam ibu saya. Aja. Engkau ngenteni bapak nira nencak takane jampira. Bagian kita tuh karo sebok, Bu. Aja wis endak. Ambe karo sebok. Daripada kita nikahnya sengsara. Yo masih anak mimi je nih nenek. Sengsara priwen. Aja ngurusi bapak nira marah ada degleng. Enak-enaknya mah dua laki mangkol di pospit bebe ya wong kene. Iya, enak. Ane, Lah, ane, ya. anak nih gede. Kabu. Anak ning kene Kabu, Kang. kabu. Lagi apa sih dah? Hah? Ora lagi apa-apa Kang. Lagi apa karo anak kira ning konoku? Tas ning pasar Kang, jare pengen kokon masak. Pasar. Iya, Pasar luru apa nih pasar? ya luru iwak ora Kang. Kanggo mangan, durung duwe lawuh soreku. Di Kayak pasar. konon. Di Bakat pasar. bakat gak melotot mata nak kasih metu kabel loro-loran yani laki kita kayak konon tingeling. Nebak orang mah mata anak masih ireng. Matanya melotot kabel kasih loro. Bahkan dalam kita. Ayo, biar Karo orang mata anak. papat. Nih. Siraku jawane apa? Priwe sih Kang? Rumah tangga kita karo sira wis pirang tahun. Yambus beli kelingan. Lamun ora salah. Wis 5 tahun luwih. Ya kayaknya mah semonoan. Priwe sih Kang dikaneku? Lamun gelem diparingi anak sama 2 anak. Iya. Ilaleh orang anak-anak ini kabu. Orang anak-anak ini karo sampeyanku. Nih, Ya aduh Iya. masih. inget beli lagi sun demenan karo sira. Ingat Kang? Inget beli sun lagi dolan ning omahe sira. Ingat. Sira ngomong apa nih kita? Ya sampeannya kan jare demening kita, nerimaning kita. Yo kita kan wong duwe anak, sampeannya kan gelem. Iya, isun gelem sira 2 anak. Tapi sira ngomongnya apa? Bakal eman, bakal perhatian ning laki, bakal ngurusi ning laki. Lo kenang apa? Saat sekian sira sing diperhatiakan ku anak kira bae. Kita den diperhatian nih. Semono pada nih sampean perhatian ning anaknya kita perhatian. Tuh lilamun kita nih beli eman ning anak harapan siapa sing eman. Ayo. Mungkir. Kenyataannya wong lanang tas luru rezeki. Bakal sing akeh wong wadon bakal emaning laki wong lanang teka grembul bro kopine ditawani Kang mangan durung Kang
pengen jamu bokat awake pegel. Siraku boro-boro tekan kono. Ya Boro-boro nawani mangan. Boro-boro garepen nawani jamu yen wong lanang dipegel. Selalu si diperhatikan ki. Anak kiyen bae ki si diperhatikan. sabar. Wong lanangku sabar. Priwen arep ngomong upai mangan dikata-kata kaus melotot-melotot matanya kok metu kabeh. Takonan ya belian. Priwen kita arep upai mangan nih. Teka-teka wis nyewot. Glabrak-glabruk. Bisa bae sing aran wong wadon cangkeme loro. Ayah karuan. Bisa bae wong wadon gawe alasan karo wong lanang. Alasan priwe mas? Semono kita nih dikane wis nyewot dingin teka-teka boro-boro rep nawani kopi. Bu, Pron, bakal wong lanang urusan karo wong wadon masa ngara menang. Aja ngeloni, sebelah kono aja ngeloni. Tetep kalah biwurung. Wis mekenen bae. Ane, wis mekenen bae. Priwe. Isun wis pegel rumah tangga karo sira. Isun wis mopo rumah tangga karo sira. Karena apa? Sira diomongin A, jawab B, diomongi B, jawab C. Jadi isun wis pegel berarti sira intinya jelas. Ora eman ning laki, emane ning anak sira tidak. Nih, isun mengakui anak-anak kira darah-darah daging ira pilih satu antara dua. Kang, masa kita wong rumah tangga wis 5 tahun masa kokon milih anak karo sampean. Iya isun mampu beli kuat. Jadi mungkin pilih satu antara dua. Milih anak kira ucul karo kita. Milih ning kita ucul anak kira. Milih. Ya milih anaknya kita Kang, darah dagingnya kita. Milih anak kira. Ya iya. Bagus. Nok. Ayo bagus kita masih dempen mulanya gak dikata muda-gunda kita kunang bagus. Cerdas nok sira. Ya cerdas ingan. Berarti sira kasih sayang ning laki kanggo kedok. Ya kanggo apa dikane orang maning anak Dadi kita ki kanggo batu loncatan kokon mekaya, ngempani anak kira. Mekayawan bengi nyandangi anak kira, dudu asi anak kandungi kita. Bakal sira milih anak kira. Aja meneng kene. Patulung. Kokon mendi Nyengir sira. Kita bagian metu sing mumaki. aja. Ningkir. Uma sapa? Umay kita. Bu, ibu nih kayaknya baik kita sing metu nih siapa? Ningkir. Berapa? Ningkir ble. Ora sudi. Ora disingkir gayu nok. Aja. Ningkir ble. Ora dipaya negara nyingkir. Ayo nok. Ningkir. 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 Waduh. Tuman wong lanang. Wah. Disangka kita nih beli bisa semono awak setereke. Wah, waduh tenang ada Mas. pikir pecah. Dibanting kok wae. Wah, ya aku mah duduk bulat tarane. Ayo wong edan. Ningkir ble. Arep ning majikan. Ningkir ble. Ayo nok. Ningkir. Ningkir. Wong edan. Aja nih kene. Ku. Ningkir. Joni edan ngono. Sira nih. Awas, Sira. Ngeloni anak kira. Ya iya wong Lumah anaknya kita. Iya anak-anak kira gawan mana los. Tak gawa beli burung darah Kita dagingnya mau kita. lanang. Garapan dulu wadon maning. Los arep luru PL arep luru L selos mana? Ningkir ya. Los. Kandep lem wong lanang kaya kon kudu dipodari. Bro. Ayo nok. Kabaran teman bulan dua waktu. Bro. Kene bari kaune. Orang eman di badanku. Sama dosa aku. Gawan anak kira mana ku? Tak kamu beli burung anaknya kita. Turun ning kolong jembatan ya. Ora masih di rumah gubuk reot kak. Turun ning gagah semangka ya no. Nasib kula iki kelingan ning wong tua siji. Sabi Ningkir. kira Aja dipae, Bu. ora ningan melas. Ibu anaya aja dipae. Ora yang anaknya membalane kita. Sira mah cocok-cocok padu. Ece sih. Kulaku
ora bisa menggawe Mama. ora emani wong tua. Bareng omonge tangga wong lanang supara wasira kulangku masih Aja dimain, Bu. duwe wong tua. Kok tidak enak temen jaluk ki duit ning Bapak Sarjono. Sirane melu-melu apa mana nok kana nok ning majikan nok mana ning majikan nok kane kan enak baik wong edan wong lanang wong edan kana mana lo majikan Sira mau wadon sinting. duh Gusti Aja dipae, Bu. tuas edan yang kita dewek layun Endi kok kedung kok. majikan buat takkan iman Islam Tugal bae, sengit bae. Iku Kokon mana nak, iki nak, jangan nak. ngemis. Nah, kokon lunak sing ubakian. Ujung-ujungnya ngemis. Di sini-sinaket. si cilik sampai dewasa Ikan dong, mana, dong, mana. Wong edan awas sirah Sira di sini-sinaket. jauh sih Diusir datang jangan ngemis. edan kita dewek Dadi wong briman sira nok. wis endah kita dewek Turu di kolong jembatan. wis endah seperti karo anak ora karo sirah kesumun Anake ga gawe apes ya anakku. wis ora apa-apa yang datang kan beli ngurusi sirah Wis garapan saja pe luru raga. Luru raga wong karang kertas lo geblek-geblek. sarap lurang darah dulu MC Sing los batuk-batuk. lo sari payu mana ngelos Gue rabi arwani pegel wetenge.